Bisa. Iya jandel dal. Ini aja Rogo. Iya cek dua. Iya. Ayo mau ngenteni munggah dhisik, munggah kabeh wis. Ayo. Grup Sri, Soliha. Mungkin ada Diva. Langsung ke panggung semuanya. Bosku maklar hamba barkang kondo mulya. Tas tong par super. Bedeng des tong. Kebiarin teko wetan kan. Selamat datang Pak Lurah. Ketap ketip. Ngrambutaken wadya ing sasana pagelaran di Palaras Campursari. Ayo Ning Soliha, Ning Sri. Ayo Mbak. Karena diminta naik semua. Di Palaras Campursari Kabyantara Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hong ulun Basuki Langgeng ngaturaken sugeng siang ugi sugeng rawuh dhumateng para tokoh undangan, tokoh penggemar ugi tokoh sesepuh pini sepuh ugi kepala desa beserta perangkat ingkang sampun sumadyo wonten ing salebetipun Terata Pagung. Ing wektalipun kangge hajatipun 4 serangkai Pak Ide Nuryono sekeluarga, Cak Tikno Tias sekeluarga, Cak Suto sekeluarga, Cak Iim Putra sekeluarga. Ing siang menika badhe dipun wontenaken pagelaran Campursari Tayub versi Lumajang ugi versi Tengger. Ngaturaken kula nuwun dhumateng kagem para tokoh seniman seniwati mewakili saking Campursari di Palaras. Kula nuwun kagem pepunden dhumateng sesepuh aji sepuh dhumateng para undangan Bapak Ibu saha hadirin sekalian ingkang dhat kinurmatan. Ing wektalipun ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh sugeng pinanggihan manut pagelaran kebiaring Campursari tradisi Jawa Timur seni budaya Tayub ala Lumajang. Aing wetala menika bekerja sama kalian Electronic Professional Sound System Alavino pimpinan Cak Imam saking Bedayu ugi katinipun dukung langsung kalian Ardis Production Entertainment Shooting WCD saking Daban Lor Kabupaten Lumajang Jawa Timur. Ing wekdal menika sesarengan Campursari Karawitan di Palaras saking kota Probolinggo pimpinan Cak Rasut Effendi dipun pandhegani Cak Parto Mijil saking Telata Jendil Resongo Kuripan Probolinggo Jawa Timur. Bapak Ibu undangan hadirin
Sekalian ingkang kula hormati, saderengipun kita tidak kelangan joget sini tayub langan beksan gilir gumantos dumateng protoko penggemar tayub. Langkung pramugari gelar dipun aturaken dumateng panjenengan sedaya sami rawuh. Ngaturaken artis-artis waranggana badhe kita wiwiti sumangga. Sami amirsani aneka jula juli bedayan. So Sugeng Siang Sugeng Amir Sani. Nuwun. Ayo Neng Saleha. Neng Dek Dipa. Eci. Hadirin yang berbahagia, selamat siang dan selamat berjumpa kembali. Di sini keluarga besar seni tayub Dipa Laras, pimpinan Kang Rasuk Effendi Resongo Kuripan Probolinggo, ingkang dipundhut Jang Pria Alpino Jaya, sound system, audio lighting, pimpinan Mas Imam Bedayu Senduro Lumajang, kolaborasi artis multimedia video syuting, pimpinan Mas Eko paling oke, Jawan Lor Sukodono Lumajang, ingkang dipun hadiri ibu-ibu Waranggono sebagai dari Malang ning Erning sing duwe Lesti, ada adik Lia, ada Neng Suliha, ada adik Dipa. Oh. Bunda, gandang titik ae. Mari kenek kudanan karnaval kandangan. Ada meler terus lah. Ada ki amiraan ki. Ono kupat dolor tipangan sapine, nek sungune kok tiwadai. Tuan rumah papat dulur pancene tak dungakno ake oleh duwi ejene aku sangune engko ditambahi. Ngono iku dulur, apa jarene Pak Ide Nuryono. Nah iki wis. Ya. Ado-ado teko Songo iki Jak Parto iki. Nek ndak dian enakno ya rugi. Yo aku dewi. Nang paras golek banyune dipalaras rahipurane.
sugeng rawuh para tamu sedaya kula aturi pinara ingkang kejo sandang pangan seger kesenian tayub kesenian Jawa Timur asli mula kang gambarno watalan bering abatin beris kutul beris kutul yang nyebut gawe secara riwayat ayo digawe lan dicocokno bare kemajuan zaman niki murah sandang pangan seger sampun cekap kidungan kula mbok pilih lepat nyuwun kenging apa sama para pamirsa sedaya sugeng siang sugeng amir sani ing ngriki kesenian tayub jawetan atas panjenenganipun ampat serangkai tuan rumah ingkang dipun wiwiti kalian gending gedhog kula aturaken 3 bersaudara supados menonjolaken joget tarinipun kairingaken gending Serempek Surabaya. Monggo Mbak Yu. nggih Kang Mas. Ayam sak beti nane Surabaya ngempet yang sayang rebak
ngeri budaya kelet kita ngerepak serapak serapanya memandang sayang bakal aja leren ganteng raya nyambut gawe aja leren yang jagae turun teko. Oke, terima kasih penampilan dari grup Dok Gulato, grup Jak Bunasan. Dua, Tikno Tias beserta Nyonya Tikno Tias. Yang ketiga Iim Putra beserta Nyonya Iim Putra. Yang keempat Suto Bayu beserta Nyonya Suto Bayu. Nah, monggo katuran mriki riyin. Ya. Iki petik wedo iki njaluk diwajang iki paling. Kok tak jerone petik wedo iki. Iya met kuda suwi. Ampun ngendok pinten Bunda? Badhe sekawan Oh, sik kirang. kirang jangkep sejina Nggih. damel jamu niki Mas Adi. Nggih, ben tambah rezekine Bunda. Ya, iki sadurunge mbesa tak jamu isik tuan rumah. Harus niku. Ya. Ah monggo Pak Ida Nuryono. Monggo. Coba sampur dibawa ke atas sesudah ini. Nah, tuan rumah ayo dijari dulu. Lek sing Cak Tikno iki jamune beda lho ya. Oh iya Bunda. Ya. Sampean ayam kampung. Cak Nek Tikno Pak iki beda. Jamune Cak Tikno iki hemaviton jrek. Yo, serah. Mbak setannya terima tamu dibawa ke atas. Marwi. Terima tamu dan bintang tamu semua dibawa ke atas. Pak Ida ada di tengah. Ayo merinian Pak, merinian. Ngulonan jane ndak kandengan nang opo bungkili. Pak Ida, ngulonan Pak Ida. Nah. Bojone Iim ndi? Oh wingi duduk iku koyoke.
tansah eling senajan ada rasaku tansah sumandhing rino wengi aku mung tansah ngenteni tanpa nyedam tetes sing tresno kang setuhu dadi taline atiku tansah ana ndang kasmaran. Sliramu tansah gedeng rintih kaya mimin tuna. Ping tresno sinaksen ku wong garet mendo hatiku kewuyung yen tak jambo ayo Diva Laras yuk iya yo mong sliramu kang dadi mani kalbu pindharetno kang katon malelo tanglekmu kinyotan saeling senadyan atur sabutan sasu aku mong tansah ngenteni tanpa kata nyidam tresno kang setuhu dadi taline atiku tansah
Oke, terima kasih, boleh berdiri.